Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi ighfirli wa li walidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Ngaos tafsir Jalalain sakniki dumugi surat Ali Imran ayat 151. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idznih. Walaqad sadaqa lan yakti teman-teman benderaken kum ing sira kabeh sapa Allah wa'dahu ing janjine Allah. Iyakum ing iya sira kabeh bin nasri kelawan menang. Iltahussuna nalikane mateni sapa sira kabeh hum ing wong kafir al kafirin. Taqtuluna tegese mateni sapa sira kabeh hum ing kafirin biiznihi kelawan oleh izine Allah. Biiradati tegese kelawan ngersakake Allah. Hatta idza fasyiltum sehingga nalikane wedi sapa sira kabeh jabuntum tegese jerih sapa sira kabeh anil qitali saking perang wa tanazatum lan sulaya sapa sira kabeh ikhtalaftum tegese sulaya sapa sira kabeh fil amri ing dalam perkara perintahe Kanjeng Nabi. Ai amrin nabi tegese perintahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil muqami kelawan manggon fi safhil jabali ing dalam pucuke gunung liramyi krana manah. Karo Kanjeng Nabi didelek gek pucuke gunung gek markas dhuwur dhewe dikongkon meneng kono. Lah kok sira kabeh nulayani. Faqala mongko ngucap sapa ba'dukum sebagian sira kabeh. Nazhabu lunga sapa ingsun. Faqadun sira mongko teman-teman wis diparingi menang. Sapa ashabuna pira-pira kanca ingsun. Wis ayo budal mudhun teka pucuke gunung, ayo budal, kita iki wis menang. Wa ba'dukum lan ngucap sapa sebagian sira kabeh lanu khalifu ora nulayani sapa kita, sapa ingsun utawa sapa kita amron nabiyyi ing perintahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah iki ada sulaya ada perbedaan pendapat. Ana sing tetep meneng pucuke gunung, ana sing mudhun. Wa asaitum lan duraka sapa sira kabeh amrau ing perintahe Kanjeng Nabi fataraktum mongko ninggal sapa sira kabeh al markasa ing markas pucuke gunung wau ditolabil ghanimati krana goleki jarahan. Sebabe jarahan barang-barange wong kafir teng nisor gunung iku padha ditinggal. Akhire wong Islam kepencut, tertipu, mudhun, rebutan barang-barange wong kafir wau, barang sing ditinggal.
Mim ba'di ma arakum saking sakwise oleh ningalaken sapa ingsun kum ing sira kabeh. Oh, mboten ingsun nggih. Mim ba'di ma arakumullahu. Allahu niki dados maf'ul fa'ile mawon. Ara yuri berarti. Mim ba'di ma ara saking sakwise oleh ningalaken kum ing sira kabeh sapa Allah ma ing perkara tuhibuna kang demen sapa sira kabeh minan nasri nyatane saking pertolongan wa jawabu idza utawi jawab idza iku dalan nuduhaken alaihi ing atase jawab idza apa mahuruf qablahu kang ing dalam sadurunge idza. Kalimat yang sebelum idza itu bisa menunjukkan jawab dari idza. Hatta idza fasyiltum. Apa mana jawabannya napa nggih? Jawabannya ai mana akum nasrahu. No. Niki jawabannya. Mongko nyegah sapa Allah kum ing sira kabeh. Nasrahu ing pitulunge Allah. Iki dadi jawaban. Minkum may yuridud dunya wa minkum may yuridul akhirah. Minkum iku setengah saking sira kabeh man utawi wong yuridu kang ngarepaken sapa man adunya ing donya. Fataraka mongko ninggal sapa man al markasa ing markas pucuke gunung wa ulil ghanimati krana arahe jarahan. Wa minkum lan iku setengah saking sira kabeh man utawi wong yuridu kang ngarepaken sapa man al akhirata ing akhirat. Pasabata mongko tetep sapa wong bi ing dalem markas. Bi ing markas utawa ing dalem markas. Hatta kutila sehingga dipateni sapa man netep tenggene markas sampai diperangi dipateni. Contone Ka'abdillah bin Jubair. Ka'abdillah bin Jubair ini kaya Abdillah bin Jubair. Wa ashabihi lan kanca-kancane Abdillah. Jadi ada beberapa yang terbunuh, iku sing tetep ana pucuke gunung karena diserbu oleh orang kafir. Summa sarafakum anhum liyabtaliyakum. Summa sarafa mongko nuli menguaken sapa Allah kum ing sira kabeh. Lafaz summa sarafa iku atfun ataf ala jawab idza ing atase jawabane idza. Al muqaddari kang den kira-kiraaken. Raddakum lil hazimati. Maknane sarafakum radda tegese mbalekaken sapa Allah kum ing sira kabeh lil hazimati maring keplayu anhum saking wong kafir ayil kufari tegese pira-pira wong kafir liya batalia krana nguji krana nyuba sapa Allah kum ing sira kabeh liyam tahina tegese nyuba krana nyuba sapa Allah kum ing sira kabeh fayudhiru mongko mertelaaken sapa Allah al mukhlisa ing wong kang ikhlas min ghairi saking saliyane wong sing ikhlas wong sing murni krana Allah ambek sing krana golek jarahan jelas. Walaqad afalan yakti teman-teman nyepura sapa Allah angkum saking sira kabeh ma ing perkara irtakabtumu kang nglakoni sapa sira kabeh ing mah. Wallahu utawi Gusti Allah iku dzu fadlin zat kang anduweni anugrah alal mukminina ing ngatasé pira-pira wong mukmin bil afwi
kelawan ngapura. Surat Ali Imran ayat 102. Uzkuru ilinga sapa sira kabeh. Itus iduna nalikane ngedoh sapa sira kabeh. Tab'uduna tegese ngedoh sapa sira kabeh anil ardi saking tanah nggone perang wau haribina hale padha melayu kabeh. Wala talwuna lan ora noleh sapa sira kabeh wis melayu gak noleh blas. Karo Kanjeng Nabi diceluk mboten noleh. Saking wedine mati wedi karo wong kafir-kafir. Ta'rujuna tegese ora noleh sapa sira kabeh ala hatin ing atase wong suwiji. War rasulu yad'ukum war rasul utawi rasul iku yad'u ngundang sapa rasul kum ing sira kabeh fi ukhrakum ing dalam buri sira kabeh. Aime waraikum tegese saking buri sira kabeh yaqulu dawu sapa rasul ilayya ibadallah meriniya kabeh hambai Allah ilayya meriniya ibadallah kaulane Allah ilayya meriniya ibadallah kaulane Allah. Kanjeng Nabi celuk-celuk sahabat sing melayu mau wis gak ngereken Kanjeng Nabi. Fa asabakum ghamman bi ghammil likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Fa asaba mongko bales sapa Allah kum ing sira kabeh fa jaza tegese bales sapa Allah kum ing sira kabeh ghamman ing prihatin bil hazimati kelawan kepelayu bi ghammin sebabe prihatin. Maksudnya sebabe prihatin apa? Bisa babi ghammikum sebab nyusahno sira kabeh lir rasuli maring Kanjeng Rasul bil mukhalafati kelawan nulayani. Sira kabeh dikai buruan, dikai balasan susah sebab sira kabeh nyusahno Kanjeng Nabi. Wakilalan didhawuhaken alba'u tayyiba iku bi makna ala kelawan nganggo maknane lafat ala. Ay mudha'afan tegese ay mudha'ifan tegese kale nikelaken ala ghammin ing ngatasé prihatin. Fautal ghanimati ala ghammi fautil ghanimati ing ngatasé prihatin kepotan jarahan telate jarahan melawayu gak njupuk jarahane wis ditawinggal melawayu. Likai la tahzanu la teng mriki la zaidatun likai la tahzanu supaya susah sapa sira kabeh. Lafat likaila iku muta'alliqun gumantung bi afa kelawan lafat afa au bi asaba utawa kelawan lafat asabakum. Fala mongko tawi la iku zaidatun tambahan. Alama ing ngatasé perkara likaila tahzanu lain mboten kadhe dimaknani berarti la zaidah supaya susah sapa sira kabeh alama ing ngatasé perkara fata kang wis pot sapa sira kabeh ing ma minal ghanimati saking jarahan walama lan mriki la zaidah pisan berarti mboten dimaknani.
Tapi lek nurut tenggene mriki dimaknani wala malan ora prihatin. Lan ora prihatin ing barang asaba kang mekenani apa makum ing sira kabeh. Minal qatli nyatane saking dipateni wal hazimati lan keplayu. Walama asaba walama lan barang asaba kang mekenani apa makum ing sira kabeh iki saged dugi alama fatakum walama asobakum. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku khabirun waspada bima kelawan perkara ta'maluna kang nglakoni sapa sira kabeh. Summa anzala alaikum mongko nuli nurunaken sapa Allah alaikum ing ngatasé sira kabeh. Summa anzala alaikum ngantos mriki rumiyin. Mugi-mugi manfaat dumateng kita sedaya. Dumugi surat Ali Imran ayat 153. Cekap sakmenten. Wallahu a'lam bishawab wal khata' bi qiraati.